Tak piro lho Mas, aku jenengan bolak-balik lho arek duwe iki. Ya kuwi, lek kuwi getas neh. Gampang rimpil lek niku. Landhep yoan mak murah wis 20.000 tapi landhep. Lek kuwi bahane traiper gelung. Ungkalane luwih atos saka iki. Meh padha karo laker mak lek bergelung iki mak. Atose ning ya awet landhep. Kan wis tak omong, lek sing tipis moto melek. Enteng lek sing tipis. Lah lek sing moto merem kuwi memang nggo rambanan menak ngoten lho. Lah lek moto melek niku bacok kok urung gantas sampean nongkek. Engko sing ceklek udu rambanane arite. Soalnya aku wis ngalami pindho niku. Kalau nglamtoro sak jempulan tangan tak bacok urung ceklek tak ongkek malah arite dadi loro. Keras niku mesine. Iki ra 20 ae. 20 enek dhewe iki. Niku pas 20.000 mak ora lek kelarangan. Wong sampean mepeh nyepuh lho saiki payu 20.000. Kayak kuwi bahan pir wis garanan. Dan nggawa pir ning pande. Diopahi 20.000 lak diguyu. Tenan niku. Nggawa pir ning pande diopahi engko sampean opahi 20.000 lak diguyu. Lah kuwi 20.000 wis dadi siap pakai.